duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Om Farika sing saka Sidoarjo. Oh, ngono. Ya, Oh, bari ki to. Lah ya. Ora ngrasa ojo wopeno nek jam 3. Ya. Ya. Nyambut gawe ki anggere Senin kok alate mendukung penonton padha mendukung juga ki ora krasa kok. Masa? Ya. Wopeno nebar to. Lah ya. Ya iki pamundhut pirang-pirang. Ngono. Nah, Blackpink kaya ngidul. Kasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun dalu Mas Kangko. Menika pirsani saking lokasi babatan tengahan nggih. Nah, Pak Marsono Kilang Ganceng ugi Wilujeng Enjing Mas Kangko. Pirsani bisa laras Indonesia Channel saking Panulus. Warung Tombolwe ing Cikarang. Nah, sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukron Suwondo. Nah, Ula Tampar utawa Nyindra Asmara. Derek iki Mak, Mas Joko Kedung Malang karo Kediri. Ya. Kasih monitor. Nggih, DP Sekarwangi Jaya. Nggih, Mas Rahmat uga. Pak Enanda Gemolong Sragen. Sing katasana uga Mas Diko sini. Ya. Nah, iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Sampai nama ya. Nah ya, betul ini Pak Mudun. Saka penggemar yang setiap lab pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyindra Asmara. Iya garap gamelan kali itu. Iya. Kaya apa? Diatur ke. Diatur ke. Nah. Ya. Monggo. Diaturaken monggo Nyindra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukron Suwondo. Yuk, dados.
Ya, weh, ya. Luar biasa ya, Bang.